tresno kuwi kowe sakloron marang yai sebab Larasati lumrah yen kowe ngakoni kabeh kaluputanmu aja carane kaya ngono dodok karo nyembah mbok mlo bakal rak sepuro sing Mas kula amat kula nyuwun pangapunten kan Mas nggih kula nyuwun pangapunten kowe njaluk ngapura Kabupaten Sukodono uripmu yo bakya mulya ora kekurangan opo ayo kene Larasati Larasati tinimbang kowe jemri ana ing Kabupaten Sukodono uga mlayu sebagian mirang-mirangake dipati kuda pengrawe luwih kecek kowe kasir Modal ya lah